Anakku rungokno pitutur luhur iki. Urip iki mung sawang sinawang, ojo mung nyawang cemloro telintang. Nanging delengen sapa sing butuh pepajan, jaga laku unggah-ungguh lan tata krama. Jeneng keluarga dadi priyayi kang alus ing putih, seneng tetulung marang sapadha-padha. Aja lali tepos lira dadi paugeran ati, ngayahi urip kanthi lila lan uripmu bakal dadi pitudo sing makmur. Senajan dhuwur pangkatmu aja dadi sombongmu, senajan sugih pondomu tetep andhap asor lakumu. Elingo kabeh iki mung titipan sing sejati marang liyan. Ger anakku